Ngerteng kene jendela. Jendela. Sega. Sega. Kanca. Kanca. Ngerkontal siapa? Kontal. Apa? Apa, Mbak? Kontal. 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 Mencelat ya, Mbak? Mencolot. Oh, mencolot. Oh, pada jepat. Jepot. Ya ora enek jepot iki ra enek Mas, ya enek jepat. Iya. Selendang biru. Selendang biru. Among ngenaki ati. Wah. Selendang biru penak nang ati ya, Reng. Monggo Pak Kades Kasimin, mbok pilih batin pindah panggung apa sinten monggo. Tawar tamu bingung rasane nandang rindu. Betas mak kunyawang selendang biru. Kula nyuwun jumenengipun Mbak Bumi, Mbak. Dimen boten selak mring janji lho, Mbak. Nah. Mangga Mbak Umi Hafifah, Umi Hafifeh. Selendang biru. Selendang biru. Among ngenaki ati. Wah. Selendang biru penak nang ati ya, Reng. Penak nang ati ya, Mbak Umi. Nggih. Kaya suarane jenengan ning atiku ya kepenak. Alah. Gawe trenyuh lho, Nduk. Aja ngono Mas, bojomu streaming lho. Ya ora apa-apa kok. Bojoku ki ora cemburuan kok, Nduk. Pacar lho, Nduk. Pacar, Mbak. Kita kan cuma teman, Mbak Umi. Iya, teman. Iya, batir kanca iki lho, Mbak. Heeh. Teman kuwi ya nek saya raket ku ya apik to, Nduk. Iya. Iya. Nggih. Undang-undange dakduk. Noratakan batin setiamu. Wira swara sak wira pradangane monggo. Suwuke gropak, Mas. Nah, gropak puring. Gropak sigrak maksudnya ya Mbak Umi. Nggih. Iya, maksudnya yang gue reng-gareng. Tatapan janjimu selendang biru.
pagi Mbak Umi. Selamat pagi Mas Petro. Jenengan niku kula gareng kuda. Oh Mas Nek Gareng. kula Petruk, Mbak. Mas Nek Petro. gula bawor gula. Mas Angger Bagong. cara wetan kan Bagong ya. Nggih. Angger carang kene bawor. Bawor. Dadi nang kana nang kene A ngapak karo bandek. Oh iya. Kuwi. Dadi ngerang kana yang ngerang kene jendela, Mbak. Kana siapa, Mbak? Jendela. Oh, nang kene meja sih. Meja ning ngono. Ning etan meja. Oh, nang kene meja nang wetan meja ya. Heeh. Angger nang kene apa ya? Kaca siapa? Kaca. Koco ya. Heeh. Kene kanca nang kana konco. Konco. Langger nang kene kontal sing kana apa, Mbak? Apa? Kontal. Kontal. Iya, kana siapa? Mencolot. Jeneng mencolot. Iya kan? Angger nang kene jendela, Jendela. sega, Sego. kanca, Konco. angger kontal siapa? Kontal. Apa? Apa, Mbak? Kontal. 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 Mencelat ya, Mbak? Mencolot. Oh, mencolot. Mencolot. Oh, pada pengen jepat. Jepat jepot. Ya ora enek jepot. Jepot iki ra enek Mas, ya enek jepat. Iya, nah kue kasana budaya ya, Mbak. Berbeda-beda tetapi tetap satu. Mulane dasare Bhinneka Tunggal Ika. Tepuk tangan untuk Indonesia. Luar biasa ya, mulane seragamnya merah putih ya, Mbak Umi. Ya. Merah kue mau artinya apa, Mbak Umi? Merah kuwi berani. Nek putih apa, Mbak? Putih suci. Wanjay, berarti kayak berani dan suci seperti aku dan kamu dalam berjuang untuk seni lho, Mbak. Ya. Berarti atine wani tur suci. Ya. Resik iki maksudnya lho ya. Nggih, Mas. Lah iya, Gareng. ngono maksudnya iki ngono lho, Mbak. Aku iki bocah resik kok, Mbak. Sapa sing resik? Aku. Resik. Tenan Resik ora? maksudnya lurus. Berjalan di jalan yang selalu lurus. Oh, ngono. Iya, kira ora ana penggokane ora mungkin menggo. Kok sik ning iki tak takon yoga-yoga, tak Apa? cross check karo yoga-yoga. Piye? Dalang iki mau tenan lurus iki, Mas? Ora kok. Lho, Wong yaga ditakoni yaga ngomong ora ben iya. piye Mas? Mas Budi? Oh, lurus, lurus, Ding. Lurus-lurus kok, Mas. enyong lho. Tegese lurus ki mau ora tau kaken polah kok, Mbak. Oh, meneng. Iya. Meneng. Meneng. Meneng gembuleng. Oh, iya. Kaken polah kuwi jarene kuwi ora piguna kan ngono lho, Mbak. Nggih. Nggih, niki sing mirsani tesi kathah nggih, Mbak. Tesih ngathah, Pak Mas. Kades iki tesi keparenggungon. Oh, nggih. Nggih, niku nggih jan juragan niku lho, Mbak. Juragan. Sukses niku napa-napa niku kagungan lho Pak Kades niku napa-napa duwe lho, Mbak. Napa nggih, Pak? Lah nggih, niki penggemar sing rawuh nggih kathah. Nggih. Saking Adi Mulya saking nggen kula nggih kathah. Sing streaming saking Boyolali penggemar jenengan nggih kathah. Saking Sragen, saking Solo, saking Ponorogo dan sekitarnya, Mbak. Nggih, Mas. Nah, nggih niki wonten serat, Mbak. Napa? Serat undangan niki, Mbak Umi. Undangan. Bapak Tugimin nyuwun Umarmoyo. Hah? Umarmoyo. Umarmoyo. Umarmoyo kuwi cara dolalak lho, Mbak. Lagu Oh, dolakan. lagu. Lah iya, lagu. Oh, nggih to, Mbak. dolakan. Enten lagu Umarmoyo. Enten. Oh. Sing piye kuwi, Mas? Umarmoyo, Umarmoyo ngono. Lah ya musik keprimen lah. Angger. Wah, ya Niki goe mblocok ning kabeh. saking Pak Saliman nggih nyuwun uler kambang. Ugi langgam ali-ali Mbak Umi. Nggih. Nggih. Ugi nyuwun ricik-ricik Banyumasan. Nggih. Monggo jenengan kula kunjara lega, Mbak. Badhe nguler kambang. Napa badhe bawa ali-ali? Nek ali-ali bawane dalang kula ya, Mbak. Nggih. Ya bawa kowe bae ya. Anu Mas ular kambang sik aku. Uler kambang sing wis ora apa-apa lah.
Pokoke asal sampean ke teku jare lega temenan lho. Kan iki to, iki dingge pemanasan sik. Ya iya. Dinggo. Dadi pertama ki yo alon-alon sik, Ya, mengko nek saya suwe-suwe saya banteri. Mengko nek arep rampung banter. Ya, saya panas, saya panas. Lah iya, saya panas ibarat motor ki ya saya banter ya saya Ya, kepenak. heeh. Tumpakane lho, Mbak. Iya. Lah iya. Padha wae wong nembang ki ya kaya ngono ya, Mbak. Nggih. Dadi niki klasik riyen, Mas. Lah nggih, klasik rumiyin, Mbak Umi. Wah, badhe slendro napa pelok, Mbak? Derek napa jenengan senengane napa Lah pelok senenge napa si slendro? pelok slendro asal sampean sing nembang yo ngapa-apa demen lah. Kok oke. Alah. Temenan slendro ya kena, pelok ya oke. Oh, setengah slendro, setengah pelok. Lah kowe sing ngusul ki anu baleng. Pelok bae ya, Mbak? Ya. Ya, pelok bae. Komen biagane melu gerong tenang bae. Nggih, kabeh melu gerong lho ya. Lah iya. Termasuk sing ngempul. Wah. Hai. Hai. Sing ngempul kowe berkata-kata aku benci pikiranku. Lah mau urung salim karo aku. Urung Lah jare ketemu wis aku. pindho. Iki medina urung. Oh dino mau urung. Urung. Wis esuk bubare salim. Ya. Iya. Aku soalnya mau pulang, Pak. Aduh. Besok tanggal 17 gak ikut ya? Nggak ikut. Aduh. Jadi nanti salim dulu ya. Mm-mm. Ya melu nek maning tanggal pira, Mbak? Agustus, Mas. Aduh suwene lah. Iya, ya golekno to. Hah? Golekno tanggapan. Tenang bae tak golet-golet nah tak manjeri lurah ya kena. Ya, manjeri lurah-lurah lho. Mana manjeri lurah. Piye? Mbak Arum cemburu. Loh, Mbak Arum cemburu mengjong apa? kok sik ngopo kok cemburu? Wah. Oh sing ngegong ki pacare Mbak Arum lho, Mbak. Aku nih, sorry ya, Mbak. Aku ndak Aduh. ngerti. Mbak Aku juga tak ceritani pas ning candi wingi, Mbak. Pak iki lho sing ngempul iki to. Dek nyalimi aku gak dicepot-cepot, Mbak. Oh, Ping lagi pindho. copot-copot. Weh, ngandel bok diomongna ibu. Kuwi Ayo. mergo ketoke mergo ndak ono sampean, Mbak kuwi. Iya. Ayo ge, malen memper ngrasane ge, mumpung ibuku ora mangkat. Nah, mumpung ana sinden pon ora kunyung ganti nyong. Ayo weh. Iya, mulane mriyang ya kowe sinden arum. Aduh. Walah Bapak Sirman, kamu telah menyakitiku. Ya gue. Sing ngempul kae ya penggemar sinden kok, Mbak. Oh, maniak Ya, sinden. ular kabang sareng Mbak Umi Habibah monggo. Trahing nata garwa risang tenan jaya. Monggo, Pak. Saliman.
Rahayu ya padha jumbuh, Mbak. Nggih. Kali hajatipun warga masyarakat Desa Tanggulangin mugi-mugi desa ngriki tansah ayem tentrem gemah ripah loh jinawi tata kerta turaharja rahayu tebya saking bilahi amin Allahumma Amin. amin. Wah jan ngangger tomong jan nganti Pripun? bingung kula arep nyandrak kula arep ngalem kuwi ngalem apa maning Mbak. Ngalem Nyatane apa? jan kula angger ngrungokna sampean ki melu seneng banget gelem bergabung iki karo rombongane dalang sapam iki kula nyebut Apa? dalang Sang- sapa dalang sapa kula nyebut Oh, punggang. punggangmu dalang panggung Mbak Dengan karawitan apa iki, Mang? Sekar buaya. buaya-buaya predator tok sih wis ana sing mulai apa urung rombonganku Hah? ana sing mlirik iki jenengan apa urung Ya ono. apa Mbak Ya nek mbiyen ya Mas Budi. oh alah Budi ora leren-leren dia bedulai Ora Mas. nek ora tau ngulahi malah dalangi ya Mbak Belas ora tau ngulahi dalangi. Blas ora tahu. Gelas ya, dalang Blas. paling cos. Ora tahu, Gang. Wong bendino aku mau telepon ae. Astagfirullah. Ora ngono iku. Anggere mosok sinden anggere urung teko anggere ning perjalanan ra kena ditelepon kok ditelepon ae. Sampeyan iki mbok aja ngono. Iki sapa lho, Mbak? Sampeyan mengganggu aku berkendara. Oh, jare sampean numpak sepur. Ora lah iki mau aku ngepit kok. Ngepit? Ngepit motor? Ngepit motor. Oh iya iya. Ya tak telepon ya, Mbak. Ora teka. Ya kuwi, Mbak. Mau Nggih. enten sing request kesayangan nggih. Nggih. Niki enten sing WA pancen, Mbak. Oh nggih. Golek anu WA anake banget kok. Iki Mas Agus tekan nggih request Kitir Sumilir ning sing nyuwun anu sing nyekar nyuwune niku Mbak Nova. Nggih. Nggih niki kata mau sing nyuwun kesayangan. Niki berarti anu ya Mas, apa Piye? sindene jenengane pun gadah penggemar-penggemar Oh piyambak. ada ini ada penggemarnya sendiri-sendiri loh. Nggih. Mbak Dita genah penggemarnya sing gambang. Oh. Sing gambang ora mangkat. Sing gambang wingi ora mangkat, Mbak. Oh. Mriyang mergane Dita ora mangkat, dadi sing gambang melu Oh mriyang. iya. Yo chemistry yo, chemistry. Lah iya ada chemistry tersendiri seperti aku dan kamu. Ya. Lah yo ngono kok omahe kanca. Kemarin Mbak Yuli jelas. Ripto rangkah. Super banget. Mana Apa? kata-kata yang Yuliku Yuli kita semua. Iya. Baru barangnya penggemar akeh. Nggih. Kesayangan, Mbak. Kesayangan. Niki nggih pamundutan saking Pak Kades niki karmane nggih lagu-lagu sing kaya niki, Mbak. Sayangan. Pak Nggih. Kades Kasimin. Pak Kades Kasimin. Nggih. Nggih, monggo Pak Kades mbok pilih badhe minggah panggung malih. Monggo, Pak. Pak Kades niki dipun kidul lagu kalian Mbak Umi lagune kesayangan. Ya, Mas. Garap lagune coba kaya apa? Sayangan. Sekar Buana musik digital. Yen mesti jodoh ora bakal kurang dalan. Sampun. Ngaturaken gunging panuwun Mbak Umi, ngaturan pinarak lenggah malih.